Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan yang kedua, ma afdalun nawafil, ma iku opo. Pertanyaan yang kedua, ma iku opo. Afdalun nawafili utawi luwih utama-utamane pira-pira kesunahan. Sifat nawafil alation nawafil. Selalati latusan kang ora den sunahaken laha kaduhe nawafil opo al jamaatu jamaah. Opo al jamaatu jamaah. Pertanyaannya, kesunahan yang paling baik itu sholat sunnah. Sholat sunnah yang terbaik yang tidak disunahkan berjamaah itu apa? Karena sholat sunnah ada yang disunahkan berjamaah, ada yang tidak. Ini yang membahas yang tidak disunahkan berjamaah. Afdaluha, jim jawabe afdaluha utawi luwih utamane sholat sunnah. Iku as-sunanu piro-piro sholat sunnah ar-rotibah tukang rotib itu artinya mengikuti, rotibah tukang mengikuti ma'al faraidin dalam sematane sholat fardu, sholat sunnah yang mengikuti sholat fardu, ba'diyah, qobliyah, ba'diyah. Summa duha, nuli sholat duha, nomor 2 sholat duha. Summa ma, nuli sholat selema ya ta'allaku kang gumantungan, kang berhubungan. Selema ya ta'allaku kang berhubungan opo ma bi fi'lin kelawan penggawean. Contohnya karok atat tawafi kaya rong rakaat salat tawaf. Salat sunnah yang sebab sesuatu. Salat tawaf karena ingin melaksanakan tawaf, maka disunahkan sholat sunnah tawaf. Tahiyatil masjidilan, sholat sunnah tahiyat masjid ini juga berhubungan dengan perkara karena masuk masjid, jadi sholat sunnah tahiyatul masjid. Summa sunnatul wudu'i, nuli sholat sunnah wudu. Itu urut-urutannya yang terbaik, berarti pahalanya lebih besar yang pertama rawatib, terus duha, terus ma yata'allaqu bi fi'lin kayak sholat sunnah tawaf, sholat sunnah tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Kama pada jenis keterangan selama pola kang ndika sapa An-Nawawi, Imam Nawawi fil Majmu'in dalam kitab Majmu' Syarh al-Muhaddabi al-Juz' ar-Rabi'ah Shahifah 26. Amma hukmul mas'alati, anapun utai hukume masalah iku pola ngendika sapa ashabuna pira-pira sahabat kita. Ngendikane afdalul nawafil ing dawuh afdalul manafil. Manane afdalul nawafil utawi luwih utama-utamane pira-pira salat sunnah yang terbaik allati nawafil seleh allati la tusannu kang ora den sunahaken laha kaduwe nawafil apa al jamaatu jamaah. Salat sunnah yang terbaik yang tidak disunahkan jamaah adalah iku as-sunanu sholat pira-pira sunnah ar-rotibah tukang anut ma'al faraidin dalam semertane sholat fardu rawatib itu yang terbaik. Suma afdalus sholawati, nuli utawi luwih utama-utamanya pira-pira sholat, nuli utawi luwih utamanya pira-pira sholat ba'da rawatib ing dalam sakwise pira-pira sholat kang anut dari sholat fardu wa tarawih lan sakwise sholat tarawih iku ad-duha, sholat duha. Sumama nulis sholat silema ya ta'ala kang berhubungan opo ma bifi'lin kelawan penggawean, berhubungan dengan kejadian atau perbuatan. Contohnya karok ngatai tawafi kaya rong rakaate sholat tawaf, aslinya rong ngatai ya, nulis dibuang atau dimudahkan. Karok ngatai tawafi kaya rong rakaate sholat sunnah tawaf. Di dalam wujud, di dalam nalikane orang ngajibakan sapa kita huma ing rakaatil tawaf, 2 rakaat sholat tawaf, wa rakaatil ihrami lan rakaat ihram karena masuk ke kota Mekah, wa tahiyatil masjidilan sholat sunat tahiyatil masjid, summa sunatil wudu'i nuli sholat sunai wudu. Turut-turutannya sholat ratib itu yang paling terbaik, sholat sunnah yang terbaik.
Pertanyaan yang ketiga, ma iku opo afdalu rawatibi utawi luwih utama-utamane pira-pira salat rawatib atau salat anut maring salat fardu. Lalu setelah rawatib itu salat sunnah yang terbaik di antara salat yang lain, rawatib kan banyak, yang paling utama yang mana? Jim jawabannya afdalu rawatibi utawi luwih utama-utamane pira-pira salat kang anut salat fardu iku al-witru, sholat witir, wa sunnatul fajri, lan sholat sunnah fajar, jadi sebelum subuh. Kalau witir berarti kapan? Witir berarti setelah sholat isya. Isya sholatnya sunnahnya 3 rakaat, 2 rakaat takbir isya, 1 rakaatnya witir. Itu sholat wajib yang paling utama, witirnya setelah isya, walaupun 1 atau 3 yang penting witir. Terus yang kedua sholat sunnah qobliyah subuh atau sholat sunnah fajar, itu namanya qobliyah subuh. Wa ayyuhuma utawi endi witir karo sholat fajar iku afdalu sing luwih utama, iku afdalu luwih utama. Ini ikut tetap dalam jawabannya. Kolani utawi orang pendapat, al-jadidu utawi kaul sing jadid, sifatnya jadid as-sahih hukam sahih. Jawabannya utawi sing afdal iku al-witru. Berarti al-witru utawi witir iku afdal. Al-witru utawi sholat witir iku afdal, lebih utama dari sholat sunnah fajar. Lakin ala wajhi, tetapi niku tetap ingatase pendapat hakang nyerita akan ing pendapat ing wajhin sopo ar-Rafi'i, Imam Rafi'i an Abi Ishaq saking Abi Ishaq al-Marwazi, anna sholatal laili utawi. Jadi khobar-khobarnya dilakin ala wajhin, lakin ala wajib, tetapi ini ikut tetap ingat saya sak pendapat hakang nyerita akan hu ing wajhin sopo ar-Rafi'i, Imam Rafi'i an Abi Ishaq sanging Abi Ishaq al-Marwazi kampung Somawarzi anna sholatal laili utai teman setuhune sholat wengi iku afdalul utama min sunnatil iku afdalul utama min sunnatul fajr, saking sholat sunnah fajar, sholat malam yaitu witir itu lebih baik daripada sholat sunnah qobliyah subuh atau sholat sunnah fajar. Wa hadza utawi iki pendapat, wa hadzal wajhu utawi iki wajah pendapat satu iku qawiyun kuat. Kama kaya dengan keterangan film Majmu' ing dalam kitab Majmu' Sarhil Muhaddad al-Juz' ar-Rabi' as-Sahifah 26 afdalur rawatibi utawi luwih utama-utama sholat rawatib iku al-witru witir wa sunnatul fajr lan umumane sholat sunnah fajar. Wa ayyuhuma utawi endi witir lan sunnah fajar iku afdalu sing luwih utama. Mana yang lebih utama, witir dengan sholat fajar? Ifihi ku tetep ing dalam jawabane kaulani utawi ono pendapat loro. Al-jadidu utawi kaul jadid as-sahihu kang sahih iku al-witru utawi sholat witir iku afdal luwih utama. Menurut kaul jadid yang sahih, witir lebih utama daripada sholat fajar. Wal qadimu utawi kaul qadim iku anna sunnatul fajri afdal, iku anna sunnatul fajri temen setuhune sholat sunnah fajar, sholat sunnah qobliyah subuh iku afdal lebih utama. Tapi pendapatnya kaul qadim yang lebih utama adalah sholat sunnah qobliyah subuh. Waqad zakaran teman-teman nutur sopo al-musannifu Mbah Musannif nuturnya dalilahumma ing dalile kaulani dalil lorone sing siji ngomongna sing apik sholat pikir, sing siji maning sing apik sholat fajar. Wa hakalan nyeritakan cerita sopo sahibul bayani wong sing duwe kitab bayan, sopo sahibul bayani pengarangnya kitab al-bayan. Wa Rafi'i lan nyeritakan sopo Imam Rafi'i haka Rafi'i nyeritakan wajhan ing wajah
annahuma ing temen setuhune witir karo fajar iku sawaun podo uko sama saja pahalanya pada oleh 1.000 misalnya bil fadilati ing dalam keutamaane Faiza purna dengan karena ngucap sama kita bijadi kelawan kaul jadid faladi mengkoti perkorok seladi kotoa kang mesti akan bihi kelawan aladi sopo al-musannifu bang-musannif faladi mengkotai perkorok sila aladi kotoa kang mesti akan bihi kelawan aladi sopo al-musannifu bang-musannif wal jumhur lan jumhur ulama andikane anna sunatal fajri teman setuhune sholat sunnah qobliyah subuh atau sholat sunnah fajar iku tali ngiring-ngiringi opo sunnah fajar al witra ing witir. Ngiring-ngiringi berarti nomor 2 sholat sunnah fajar keutamanya di bawahnya sholat witir fil fadilati ing dalam keutamaannya lil ahadisi krono piro-piro hadis sifat hadis allati yo hadis ila allati zakartu kang nutur sapa ingsun huma ing zakartuha kang nutur sapa ingsun ha ing ahadis. Banyak hadisnya yang mengatakan sholat sunnah witir lebih utama daripada sholat sunnah fajar. Wafiran iku tetap ing dalam nandingine sholat witir atau talil witro fil fadilah. Wafilan itu tetap dalam talil witro fil fadilah wajhun utawi ono pendapat hakar kang cerita hu ing wajhun hakar kang cerita hu ing wajhun sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i an Abi Ishaq saking Abi Ishaq al-Marwazi kang bangsa Marwazi ceritane anna sholatal laili temen setuhune sholat wengi iku afdalu lebih utama sholat wengi dimaksud ya sholat witir iku afdalu lebih utama min sunatil fajri saking sholat sunnah fajar bahada utai pendapat bahada wajhu utai kiki wajah atau pendapat iku kawiyun kuat habis sahih Muslim dan iku tetap tinggalan kitab sahih Muslim an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi dawuh anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamastuhune anna Rasulullah tamastuhune utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasul ngendikane afdhalus sholati utawi luwih utama-utamane salat ba'dal fardhatin lan sa'usai salat fardu iku sholatul laili salat wengi afdhalus sholati utawi luwih utamane pira-pira salat ba'dal fardhatin dalam sa'usai salat fardu iku sholatul laili salat wengi. Hadisnya salat yang terbaik setelah salat fardu adalah salat malam. Fi riwayatin dan dalam riwayat yang lain di dalam riwayat lain yang masih berhubungan dengan hadis tadi di Muslimin kadua Imam Muslim aidon hal malik as-sholatu utawi sholat fil jawfil laili ini mengakhirkan lafal ayat di depan itu yang hadis di atas afdhalus sholatul laili ini menakdirkan afdhalus sholat as-sholatu fil jawfil laili as-sholatu ay afdhalus sholatu utawi lebih utama sholat iku as-sholatu sholat fi jawfil laili ing dalam jero wengi. Jadi sebelum lafal as-sholatu ada lafal afdhalus sholati utawi lebih utama sholat iku as-sholatu sholat si fi jawfil laili ing dalam jero wengi. Sholat yang terbaik adalah sholat malam. Sholat mana? Sholat sunnah wajib yang terbaik adalah sholat wajib witir yang lebih banyak pendapatnya yang lebih sahih adalah sholat witir itu yang terbaik. Nomor 2 sholat sunnah fajar atau qobliyah subuh.